wa akramahum bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat Isya, salat tarawih ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderepun kita lajengaken monggo kita sesarengan njakaken muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan rahmat taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita tasih dipun maringi kesehatan lahir batin saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat kanthi berjamaah, salat Isya, salat tarawih wonten ing Masjid Al Amanah Sidoarjo, RT kali RW sekawan. RT pinten? Kali RW ini 6. Kelurahan Sanggrahan, Kecamatan Grogol, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah, Indonesia. Alhamdulillah wonten ing dalem menika napa menika rahmatipun Allah Subhanahu wa taala menika turun terus arupi napa Jawa. Padahal kita sampun mlebet wonten ing malam kapinten iki? 16 sampai gang 11. Berarti sampun pertengahan. Sehat sedaya nggih? Ibu-ibu sampun buka sedaya? Tanduk alih tanduk ageng? Alhamdulillah. Mau se Al-Qur'an sampun khatam dereng nggih? Alhamdulillah. Sampun khatam selama 15 hari niki pun sae niki. Ingkang salajengipun kalau sampun mas nalipun hadis kula inggih menika khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sapa wonge sing gelem maca Qur'an kuwi termasuk kategori sae-sanipun tiyang. Saha menapa nggih mulangaken, nggih ta? Sinten sing diulang nggih sinten ingkang purun. Nasa sing diulang ya mung keluargane dhewe ya. Mulang napa? Iqra abata sajaka tadaraza sashashada taza'a faqala manawaha ayat. Niku termasuk kategori huruf hijaiyah Al-Qur'an. Sajengipun ternyata wonten beberapa hadis tiyang ingkang maos Al-Qur'an niku ganjarane niku beda-beda. Menapa? Sing paling dhuwur ganjarane maca Qur'an nalikane salat. Satu huruf 100 kebaikan. Enten malih hadis sing napa menginformasikan maos Al-Qur'an nggih nalika salat niku salate lungguh mung 50 kebaikan satu huruf. Saniki maos Al-Qur'an ora nganggo wudu nggih, hanya satu kebaikan. Lho kriteriane wonten nggih. Pramila nek kita badhe maos Al-Qur'an ya golek sing paling dhuwur dhewe. Apa ta abote wudu. Nggih ta? Banyu ya melimpah ruah. Ora ana banyu nang kolah ya ning udan-udanan mriku. Menika salajengipun bilih Al-Qur'an menika salah satunggalipun kitab suci ingkang paling istimewa, nggih to. Saged diraba, saged diwaca. Masuk napa mukjizatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo wonten ing wulan Ramadan taun menika kita nggih belajar saged-sagedipun sak mampu-mampunipun nggih to. Sak menika wonten HP nggih saged nggih
Sedaya kangge memudahkan anggen kita menika wau belajar Al-Qur'an. Menika nggih kedah bertahap kok langsung iso pinter nggih angel. Kula niku kemutan Pak sinten ingkang sampun seda. Pak sinten? Pak Parmo. Belajar Al-Qur'an mulai dari Iqra lho. Kula nyipati terus. Dari Iqra sampai iso maca, sampai wani di semak kancane, sampai iso khatam lho. Sampai iso napa menika lancar baik dan benar. Nah, prestasi luar biasa. Dilala yo. Allah Subhanahu wa taala nyangoni. Napa sangune kowe tak pundhut napa menghadap aku ning dengan keadaan kowe wis khatam maca Al-Qur'an baik dan benar di usia-usia ampun tuwa gitu. Lah sakniki awake dhewe sing diwenehi kesempatan umur panjang jane diwenehi kesempatan ngene belajar Al-Qur'an mumpung cek sehat. Mungkin pun tua segala sesuatunya ada berkurang, kudu nganggo kacamata. Lidahe wis Pahilo, gitu. Oh, boleh. Pendengarannya wes sulaya di benaknya buah belas saya. Nah, kalau niku nggak semaan tenggene. Solo niku ben subuh niku nggih niku. Siji wis wong tua, ngono nganggo kacamata, pendengarannya nggih sulaya, di benaknya buah belas saya. Kurang kula dawa, Pak. Kol-kolahipun samar, dengong, ilhar, 12 saya. Ya wis alhamdulillah sik gelem belajar daripada belas ora gelem belajar. Lah menika semalipun motivasi dumateng kita sedaya sing blekak-blekuk malah justru diwenehi pahala 2 kali lipat nggih. Ngoten mawon kadang-kadang sik arasen. Nggih napa nggih? Alhamdulillah wonten ing bulan Ramadan monggo kita termotivasi semangat anggenipun kita maos Al-Qur'an. Mbok menawi cekap semanten saking kula kerangkun Mas. Sama kami bila itu saya walida walina yang ilah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.